mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu satulaku aja nganti keliru mong Gusti Allah sesembahanmu intan lantalu mong limang waktu sapa sing kenal marang awake dhewe bakal kenal marang saliyane. Duh, anakku bocah ayu bocah sedenok depleng ayu tiba sedeng nduk limbu. Ana dawuh apa, Mak? Sowan ngabiyantara ngarsaning para pepundhen ingkang mapan ana ing lembean ana ing kademakan tunggu. Iya. Sapa sing ora kenal sapa sing ora wanuh, Nduk? Ya kuwi mau Kabupaten Magetan kuwi mau pedesaan ki pirang-pirang Nduk. Ngono ya, Mak. Ning sapa sing ora wanuh, sing ora tepung lawan panjenenganing Mbah Sono Keling. Ngono, Mak. Piyayi Blaktir Sembodo dasar ngrungkepi marang budaya. Weh ngono, mula ora moka, Nduk. Ya kuwi mau panjenengane mung tansah ditresnani sagunging para kawula dasih ingkang mapan ana ing kademangan tunggur kene Nduk. Ngono ya. Najan to wis meh ya kuwi mau purna panjenengane ning katresnane marang panjenengane para warga ing tunggur kene iki mau wis tenan kok Nduk. Ngono, Mak. Aku ora iso nggambarake yen to nganti tunggur kene ora di ya kuwi mau ora disuwi kelawan piyayi sing ora budaya. Ngono, Mak. Sapa gelem ngrungkepi marang budaya iku ono bakal sinung kasentreman kelawan karaharjan, Nduk. Ngono. Wong kuwi mau yen to gelem nguri-nguri marang sejarah ing kono bakal antuk berkah, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Wah, matur nuwun nganggo banget, Nduk. Sineng kuyung marang sangyaning para kadang ya kuwi mau kupila laras sing saka laladan Ngawi. Wah, iya. Kalawan didukung sound system napa Mas Nuri? Ajara. Anjir. Sound system Ajara. Wah, ngono ya, Mak. Awake dhewe sowan ngabiwantara ora nggawa apa-apa ya Nduk, ya mung ijenan para wong. Wah ngono. Kalan Widyawati cacah ana 1 2 3 4 5 6 ana 6. Tambah bintang tamu 2 Nduk. Wah ngono ya Mak. Iya. Titi kalungguhan iki netep dharma ya kuwi mau sedekah bumi Nduk, sedekah bumi. Apa sebabe dianake sedekah bumi? Ya kuwi mau ngaturake syukur marang ngarasane Gusti kang karya jagat merga ya kuwi mau bumi tunggur sing rina wengi tansah didak dikuwasara malah nuwuhake marang kamulyaning para warga Nduk. Ngono disyukuri nikmating bumi tunggur iki. Iya ngono ya Mak. Matur nuwun nganggo banget kanthi hangluri marang budaya Nduk. Ngono. Rasa rata wing laladan Magetan ya kuwi mau tansah ngluri marang budaya. Ngono iya. Ora ana kene ora ana sedakku ana. Wo ngono. Yen mamak kuwi mau asline ngendi kok saiki ana Ngawi. Ngene ya Nduk. Kene iki sabaku bendina cilik aku liwatku ya kene iki nak sekolah ning Ponorogo. Ngono. Iya. Asline aku saka Marokan Desa Pupus, Nduk. Marokan Desa Pupus. Kecamatane uga Lembean. Nggih ngono. Panjenengane Mbah Lurah kuwi lak sik sedulur karo awake dhewe. Weh ngono. Apa meneh Pak Camat kuwi tunggal TPA nak karo aku. Ya mau diaturake. Weh ngono. Ya kono santri sing pinter aku blas. Ngono. Alhamdulillah. Tanggal 2 go digawuhi ya kuwi mau mayang ana ing pondok pesantren Cokro Kertopati. Weh ngono. Mbah nuwun tanggal 2 Juli ya Mak. Iya iki mau wis telepon ya Mbah nuwun. Sowan Ngabiantara dikenalke sik Nduk. Wah iya. Mepet awake dhewe iki